Becer maring pasar ngolet sayuran nggo stok ngesuk guys karo dijangan mengko iki video tek sekitar mau jam 7:30. Pertama-tama inyong tuku galang-galing 2000 perak becere guys siji sebuntel lo. Banjur tuku centongan 3000 perak becere saunting. Lanjut tuku bakso rong buntel, tuku lombok abang seprapat kalau rese 5000 totalek 26.000 becere guys. Banjur inyong tuku jeruk guys, semok-semok gede-gede sekilo jere 18.000 baik ya guys. Lanjut tuku terong gede dawa bengkok sakilo 8.000 guys. Murah apa larang cara Rika. Lanjut inyong nakene tuku jamur guys 3 botol jere 7.000 baik guys. Aja kelalen dibayar ya guys lah. Banjur inyong tuku tepung guys, tepung sajiku 3.000 perak besak buntel. Singkat cerita ngene becer wis rampung lah ya inyong garep bali guys sakmene akeh totale 27.000 guys. Jen duit siki dela beluntur ya guys, jen blegidik.